Bali. Temu ya. Kok rumah aku waktu di luar sana apa mulus apa mulus apa beneran ada rumah menang buku apa aku ya bojomu kowe iki apa kok bojo lah aku kira biyen pamit golek gawean to kok ora kelingan po coba aku rasaku ora aku ki nganu no pengen sing kecut-kecut kae lho no sida tok golek ora buah-buahe wong-wonge mbak semu kepengen kecut-kecut to sida tok golek urung mlati urung piye mak dolan kucing terus kowe iki kok rumah saku ora coba aku coba ngane adem aku ki kang adem delok coba kowe kok malah wis katon ngandhut karo sapa aku iya ayo karo wong apa ya karo wedhus to Kang iya karo wong iki ana jenenge lan sapa jenenge omahe ngendi kowe ora perlu perkara iki rasa perlu melu-melu rasa perlu ngerti tak lakon-lakonane dhewe ya aja kaya ngono kuwi wong rikala semono sampean pamit golek gawean to Kang iya kuwi aku nek ning Tegalan kae oh kaya adat sabene karo nek Melati Markona iki njur ketemu piyayi lek muni piyayi kuwi asmane sapa sapa nek jenenge Raden sapa Sutejo apa Raden Sujono lemuni anak putra tumenggung ana ing gampingan mangun jaya ngono ketoke lah ayo iki sing saiki ngene piye iki nek kaya ngono iki rumah saku ora kepen laras aku ngopo golekane ora golek-golekane aku iso golek dhewe dadi kaya ngene lakonku Mas jodoh ngene iki aku irang tenan ngronde bojo wis meten nganggur ngene. Baca tenan lakon uripku iki kasandhangan susah wit biyen nganti saiki Gusti paring pepadang kula sampun mboten kuat malih Gusti aku isen paling jogo dalam ketemu bener ono wanita tanis Demas jalan Demas iki sapa iki lho Niki calon anake sampean niki wijikan terusan kula karo jenengan lho niki nanti kaya ngene sampean ra kelingan biyen ning gubuk yen liwat aku kelingan gubuk kae biyen
tak boleh leren. Leren wong loro. Kok ana wong edan. Neng cagak lunga kebak rene tulisan warna edan ora gelem lunga nang kene apa iki? isih rawan. Jenenge bobo masih sampeyan ora bintang jawab ra apa-apa. Kowe gelem ngijaku ta, Kang? Anake tak takoni to. Wis akeh bali bae. Aja bali to Trase. Aku ki tresno kowe Trase. Tresna nyatanipun panjenengan lembulet kok ketenanan dikane. Aku ora bulet Trase. Aku tetep ngehno kowe. Engko tak ijabi, tak matur karo wong tuaku. Saiki kowe do sumene ana ing katenggungan kene. Astu ingkang dados pangandika panjenengan. Percaya karo aku bakal matur wong tuaku. Nggih. Tak ijabi Trase. Yang panjenengan sampun tanggung jawab matur sembah nuwun. Iya. Tegesipun panjenengan menika kagem patuladan ing dusun Gampingan. Awet panjenengan pun putanipun temenggung mangke ndak mboten sae kedadosanipun mejengipun mboten sae. Monggo sakmenika dipun upadi ingkang leres Danyang Marmacuk simulep lan panjenengan estu sampun ngakeni matur sembah nuwun. Iya, iki wis tak akoni kabeh. Wis tak akoni kabeh. Aku bakal matur wong tuaku. Engko Trase tak ijab. Wis saiki aku padha